Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih ing channel YouTube Pembelajaran Jarak Jauh mata pelajaran Bahasa Jawa kelas 9 SMP Negeri Tunggal Weleri tahun pelajaran 2022-2021. Para siswa ing YouTube menika kanthi alokasi wekdal 3 minggu. Saben minggu para siswa kedah nggarap tagihan ingkang sampun karantam wonten ing YouTube. Ing YouTube menika badhe kabahas babagan lakon Anomanduta, Ramayana lan Kawruh Basa awujud saloka. Para siswa SMP Negeri Tunggal Weleri ingkang hebat, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.